Nun pangapunten kepareng kula badhe matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang mugi berkah saha kanugrahipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa tansah kajiwa kasarira wonten ngarsanipun panjenengan para pepundhén, para kini sepuh, dalah para tamu ingkang kinabih paturmatan. Werna biru, werna ungu, lan werna coklat. Dateng mriki tegesi dipun rantos badhe pilih barang punapa. Monggo. Urip kadosta ndas pitik supados putra dados pemimpin wicaksana. Suwiwi supaya putra punika saged mumbul dhuwur lan ngayomi. Banjur ceker supados putra punika trampil ceker-ceker utawi pados pagemalan kanthi mandiri. Amin. Sami-sami nyawuraken asilipun bumi arupa winih-winihan damel simbol andum rejeki tansah ngucap syukur dumateng Gusti. Banjur maringi rejeki marang sapodo. Datang mriki minangka simbol yen to sang putra senajan sampun mandiri nanging sedaya pini sepuhipun isih wigati lan boten paring wejangan supados sang putra boten klintu agenipun lampah ing donya punika. Alhamdulillah sampun kalapan ing dinten punika adicara tedak siden anak Ismet putra bapak lan ibu Iqbal sekalian. Mugi punapa ingkang sampun kaleksanan ing dinten punika saged ndadosaken manfaat kangge sedaya utaminipun anak Ismet dadosa putra ingkang mandiri lan tansah ngabekti marang tiyang sepuh kekalih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula minangka pranata adicara wonten ing adicara punika pamit. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.